Alhamdulillah saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, alhamdulillah. Sak menika ten daleme Bapak. Panjenenganipun Bapak Yakun. Bapak Yakun nggih. Sugeng siang Pak Yakun. Nggih. Alhamdulillah. Bisane saking Merwak dagangan. Oh, Merwak. Oh, ki tanggane Dian berarti ya. Nggih. Nggih. Oh, tanggane Dian. Oh iya. Nyapa? Masa mila to? Lha jenengan kok ya hafal men karo banci. Dalah terak ana le piringe. Nggih. Rada tilongi volumene Mas. Sek. Nah, alhamdulillah. Sik sing foto ben liwat sik. Monggo, Pak. Delokno gandeng nek mesra Mbak Sablah. Nyapa wong jenengan ki mlakune ning kono aku ning kene kok ya duding. Lah iya. Lho, iya foto. Sing foto kok gede-gede. Lah ya wong kopen kabeh ya nak. Anjing. Sak pripun aku rene. Nah nggih. Sak menika priyasipun Ibu Yayu. Ibu Yayu. Piye to ki kok kompok batek ki to, Mbak? Kemayune. Wong padha wedok ya batek-batekan. Kok iso men. Lah jenengan kok ora percaya nek aku wedok? Heeh. Piye? Heh? Duwe apa? Lah iki wong wedok kok muni latu-latu ki piye to, Cek? Heh? Lah duduh-duduhan apa piye? Alhamdulillah. Sing foto ben liwat sik. Nah. Mau ngaturi foto ki nek wis barae. Lah nggih sing kersa foto monggo kan ngaten. Sak menika kalian Ibu Yayu. Ibu Yayu Klagen Singgan Kebon Sari. Alhamdulillah. Ki manggolone loro, Putri Domase loro. Nah. Piye? Yo. Lho ki sik antri. Nggih kang foto mangke mawon ngrusui Mbak Sablah tandang gawe. Nggih, monggo ndang liwat. Sing foto kebacut jumeneng monggo sing dereng mangke mawon sak badanipun adicara. Kersane Mbak Sablah. Sandale anakku keri ku lho. Nggih, wong wedok kok disilakne iki piye to? Piye? Pripun? Ayo kon foto ora lem mlabu. Jenengan dikon foto wae. Oh iya. Piye to ki? Lho jenengan kena pasal penganiayaan lho iku. Heeh. Lah sik sik. Nah, melu. Wis sing foto monggo. Nah, sik ben liwat sik. Nggih, sing dereng foto mangke mawon badhanipun adicara nggih Pak Bu. Niki ngersakne Mbak Sabah tandang gawe. Aku yo ndang alih nggon. Manggala sing sisih kulon maju. Manggala sisih kulon. Manggala sing kulon. Nah, ya kowe kuwi kok dadake engko kancane wong sing kulon dirimu kok. Manggala ki lanang. Manggala ki lanang no. Sing kulon siji ae gak sah loro. Nah, yo. Mah, rada rene nih. Nah, rada rene. Nah, ngadepe rono. Ki nyapa to kok tang-teng ki, Kang. Elektron ku lho nyapa kok tang-teng kuwi lho. Menengo sik to. Kok iso iya aku iso nutuk kok iso. Nah, jenengmu sapa? Selamat Buling. Sapa? Jenengmu sapa? Selamat Buling. Selamat. Saya yo sikile bau sih. Lah dulu antara karo aku. Yalah leng boleh. Lah yo sikil karo nama iki lho kok yo sesuai. Omahmu ndi leng? Omahku ora tak gowo. Iya bener gak mbok gawa. Mbok gawa ngeblek kowe mati kuwi kok iso. Ngadepe rono lho leng kok mubeng ae. Lah ngadepe ki rono wis inget ana ngarep kono lho. Selamat Buleng. Saya wis sekolah apa wis kerja? Sekolah Kelas piro? kelas 2. 2 apa? SD. Loro apa tenanan? Loro SD. Sumpah. Sumpah. Nek kowe kelas loro SD mbokmu ki ngedene piye? Omahmu cedhak padoh to kok kene? Aduh. Adoh. Tuh. Nganggo bensin?
Nggak nganggo. Nganggo rokok? Nggowo. Heh? Nggowo. Karo sing domah diwehi apa ora? Duwe ini. Rokoknya apa? Surya. Oh, Surya. Wah, rokoknya Surya duwite? Ora aruh. Lho, urung ngerti? Ora ngerti. Urung ngerti? Ngadep rono sik no. Digenahne no, Pak sapa? Sinten? Sing di omah kok sinten? Lah kowe iki iki omahe sapa kok sinten? Sing di omah kalau Pak sapa? Pak Yakun. Nah, Pak Yakun, Pak Yakun. niki rokoknya sampun, Niki rokoke sampun. sing dereng sangune. Sendereng sangune. Kula nggih butuh bensin. Piye, Pak? Piye? Aku ngambung iki. Aku ngambung iki. Lah tak tambahi 10 ambungen dhewe to. Lah timbangane ngambung iki aku yo ngambung Yakun to kok iso. Nyapa kayak dik 5.000 kok ngambung iki. Terus sore lu ngadep pon. Sangune kula suwun Kula suwun saged mboten saged saged mboten saged. beton apa mboten beto Beton apa mboten beto? sakniki Sakniki. maju nggone Mbah Yakun saurunge joget sangune dijaluk. Nah, munggah tak golekne duit, manggolo ki goblok golekne mis-misan kok. Munggah kalau Mbah Yakun tak dirogohne. Nah. Lah, kowe nek gak todhon kok gak isi karo gelange bojomu rupane kuning kuwi. Ayo ta Mbah Yakun ndang ngadeg kok iso men. Nah, dadi wehne ndang koyo padha. Endi oleh apa ora? Aja balik nek ora oleh kok iso. Nang kono nyapa kok iso men ben. Nggawa apa ora? Ngono ki sangu to, Kun. Nggawa apa ora? Lho mara gone besan lho nek ora diwehi. Besane munggah. Piye? Lah kowe iki lho besane rene mruwake iki mlaku apa piye kok ora sangu iki? Gak nggawa boyan. Yo iki anu becekanmu gak kalong lho, Kun. Oh bosok gak leh popo. Alah Gusti, alah. Piye lah perjanjiane leh ngongkon ki piye? Ya aku ora aruh. Lah leh ngongkon ning ndi? Leh ngongkon Mbah Yakun kuwi lho kowe iki pas ning endi? Pas ning kene. Olah gek mau leh ngongkon. Ndek ngarep. Lho piye to kok ning kene ning ngarep piye to? Leh ngongkon ki dek kapan? Lali aku sih. Wis suwi, Wis ketoke. tapi gak gena-genaan. Gena-genaan paling. Gena-genaan sih. Nek gena-genaan adek gak nggowo. Joget ya. Nggih. Lagune apa? Manut. Manut. Ikan dalam lele. Rada mundur. Jari rada dicincingno, jari yo bosik kon dhuwur. Ya walah Gusti. Ngono kok aku kon ngambung iki. Piye? Aku ngambung kuwi. Ya gelem karo kuwi timbang kowe. Ayo. Ayo Mi. Nggih. Hei, joget. Rodok maju. Rodok maju. Hei. Pokoknya siap-siap dunyer nih. Hei. Jangan dulu, janganlah diganggu, biarkan saja biar duduk. Pokoknya munyer. Yo. Senyum senyum dari jauh. Oh, ya iso. Senyum tandanya Rada ini. Ayo lele. Hei. Joget. Hei. Iya. Goyang, pokoknya yuk. Hei. Bila ingin melihat ikan di dalam senangkan dulu airnya sebening kaca. Sing wedok maju siji. Lambatan tertuju pada Oh. gadis pendiam. Sing wedok maju siji.
Sing rumangsa ora sunat maju. Lha sing disunat apane? Sing kulon dhewe maju. Sing kulon dhewe maju. Wong loro maju bareng. Lah ayo sing wedok. maju bareng ayo. Ayo loro maju bareng. Heeh. Nah. Sik, wene ngono eleng. Jenengmu sapa? Bisa, Sapa? bisa. Lisa. Sapa? Ani. Lisa kok Ani kok Lisa. Lho sing bener ki sapa to? Bisa. Isa. Oh Lisa. Lah kowe? Jenny. Jenny. Kene kenalan sik. Jini. Joget ya, dilanjut lagune ya. Lah nyapa? Isin karo sapa? Pake sapa ndi pake? Pake sing ndi? Oh kuwi pakmu. Pake sing ndi? Kuwi pakmu. Iya, pake rene ya. Iya rene ya. Wis tuwek eneh iki. Rene ya. Makanan empuk iki. Piye? Mak karo dene aku ya ora kan wong tuwek. Sorry to, Ndak. Namine sinten, Pak? Heru. Heru. Sapa? Lah sing bener sapa to? Heru. Daleme mriki. Nggih niki putrane. Putrane buke. Putrane buke. Lah sing ngecap ya kowe kok iso ngono andak. Joget ya, enggak juli anakmu ya. Oke. Lagune kuwi apa ganti? Biasa mawon niku. Kuwi ya, bareng karo pakmu. Ayo lain maju pisan. Di dalam kolam. Bosok kono yo wani. Dulu airnya. Hei, rada rene kan. Bila mata tertuju pada gadis pendia, caranya tak sama menggoda cara lincah. Jangan dulu, jangan Yo. tiga. Hei, teko ngisor. Biarkan saja, biar duduk dengan tenang. Hei. Senyum dulu. Heeh. Dari jauh, kalau dia senyum tendangan hatinya mau. Oh. Piye blah? Zuh, Kowe dinodai. sumpah. Suwek lah suwek. Piye? Beh. Lah iki mesti nek torok iki. Sik nang ngono, benakno, benak. Gak nek kowe. Ki piye to? Kok brodol ki lho. Kok wis sama bamu kuwi. Agek tinggo pisan iki kok. Wis ora balik iki engko. Wis ben ngene. Nah. Ya. Wis mlebu lu. Usah tatanan ae. Sing wedok mlebu. Ya mlebu. Mlebu. Anake ayo pake ngono ya. Mencurigakan ya Yu? Mencurigakan Lah ya? iya, anake lah ayu to. Karek siji. Maju. Lah kae delok ning mburimu kae. Lho, lha iki sing kono ki nyapa, Lek? Ya ya mlebu kok iso menus. Ngenteni sapa? Lha kae ora nggo apa-apa kok Kak. Kesangu wae. Lho ki malah sansaya wireng. Gusti. Lah iya. Ya entek-entekno blah iki karek. Ora lho, adusmu gawe merang kok. Bu, jenengmu sapa? Dul kemik, Dul kemik. Dul kemik. Mbokmu enek. enten Jenenge sapa? Lestari, Bukmu. Lestari, Lesari wonge becek apa ora? nggih, Becek apa anu, apa rewang? Rewang. Rewang. Ri Lesari. Saya sekolah Tesih, neng di tengah SMP,
Kowe ki SMP? Lho tuwek. Kelas piro? Kelas kalih. Kelas lho, yo kelas lho kowe ki kebrangasen kok. Piye? Metune telat. Katanya yo kendok kok metune telat. Berarti yo goblok kowe wi kok iso. Joget ya. Manut. Lagune apa? Manut jenengan mawon. Manut. Ayo Vi. Yo ki malah sansaya tiada pilihan. Aku cara di bojo kowe manggonku ning ngarepe Natasha Medion lho ro to. Ro Natasha apa ora? Skincare. Ro Natasha apa ora? Karo. Anu kanggo ngumbah kulit iki lho Le. Lho kowe kok Jawa Vaseline kok atik resik. Wah gak tau nganggo. Nah. Yo poloke tiba. Ayo. Ayo Pi, sangarepmu Pi. Apa Mas? Yuk tarik. Loh, nyapa? Kok mandek? Kok mandek kuwi lho? Lanjut nah. Hei, hei. Bila ingin melihat ikan di dalam kolam, kenangkan dulu airnya sebanding kaca. Bila mata tertuju Pokoknya punyer. karo dolek kemek, Hei. caranya tak sama menggoda canda lincah. Hei, jangan dulu. Hei. Janganlah diganggu, biarkan saja, biar duduk dengan tenang. Senyum dulu, senyum dari jauh. Hei. Kalau dia senyum tandanya hatinya mau. Kalau dia senyum tandanya hatinya mau. Menak. Penak, Pak. Lah, kok Pak piye to kok Pak mbahmu kuwi kok iso Pak kuwi lho. Kurang apa? Neh. Lanjut. Manut mawon kula. Ah. Kek njaluk sing ngongkon-ngongkon kuwi. Heh? Kersane mawon kuwi. Kersane piye? Kersane bar. Kersane bar. Kok kersane bar piye to kowe? Lagune apa? Manut mawon. Manut. Lagune manut pi. Winah ya. Gak mikir aku. Ganti to. Ganti pi kok kuwi nae. Mangku purel ya mangku purel. Oke. Lah terus purele apa ya doyan. Piye? Penting apa? Lah nek duit. Ojo terusan begitu. Sumpah janji karo atimu. Rada rene. Loro Pokoknya munyer. manggu Terus kok isor. sampai Hop. Bisa kaya nonton anak ketah. Balene kuwi ya, mangku purel ya. Ngadepno bokongnya teko kisar. ayo ketake dimainke ya. Yo, punyer kok kisar. Mangku pura nek karaoke. Terus, bokongnya dut. Buku sampai bungane Semeru. Mangku pura dudu panggawean. Luwe penting mikir masa depanmu. Wis. Ya, Pun. ngadepno. Pamit karo sing di omah. Payakun kula badhe pamit. Neng ndi? Tumbas maem. Lah, Pak Yakun, Payakun kula nyuwun pamit. kula nyuwun pamit. Niki sampun rampung. Ini sampun rampung. Mangke Mengke kula rantos. kula ngantos, Rantos kok ngantos. Kula rantos kula rantos dateng lebet dateng lebet sangune. nyuwun sangune. Ya. Gelem ta?
Purun. Jalukmu pira? Sangu donga mawon kula. Lho sik to lha aku Lah, kok mayar, men. Kowe sangu donga ki kowe kar ning ndi? Iki tindakan Ning ndi? teng luar negeri. Ning luar Nggih. ning luar negeri. Ning luar negeri ning ndi? Teng Brunei. Heh? Teng Brunei. Nek lho ning Brunei kowe ireng dhewe. Ya Bu. Nuwun sewu Bapak Yakun kalian Ibu Mbak manten Mas manten kalian pisan tugas kula penapung matur sembah nuwun. Mugi-mugi teman-teman kalian dados keluarga ingkang sakinah mawaddah Amin ya warahmah. robbal alamin.